Raja Wali Nusantara TV, informasi aktual yang terpercaya untuk bangsa Indonesia. Tajur tenan toh. Nah, le iso kaya ilang ngono lho, ana liyane ra ijik. Ting selentit. Ting selentit tur jek ketok ijo. Nek niki kok iso bener-bener. Iso tek tenan. Nek rumah jenengan kira-kira sanak kadang tani piye, Lek? Piye? Begitu ngerti hasilnya ngeten sanak kadang tani kira-kira kepiye? Nek hasil kok nggih mau patune niku pun apik niki nek kanggene kula nek asile ora nggih sami mawon nggih. Nek asile. Iya, nggih maksudnya hasilnya kaya ngene kan ya wis heeh. Maksudnya hasilnya kesanane. Nggih. Nggih pun apik niki. Niki mengke rencana kula mburine kae, mburi garukan nika. Nika ajeng kula kei pring petung. Digandulne dadi bar niku mburine pring petung. Dadi iso ngeroto, dadi renek bekase. Maksude niku niki sing kaya heeh, dadi kena aja ketok galer-galer. Napa pring petung napa blabak. Nah, kula pun entuk pring petung. Nek sarane sopir pring petung. Mergo nek daerah Mboto anu nggih pring petung. Pring petung. Jane kula wawa ajeng kula tukokne pipa. Wayah ngeroto ngene iki ra iso roto. Nah, ngoten maksude. Male cek ngora arek. Nah, lah kula niku kan kenapa to ngetutne bukannya aku ora percaya tapi pengen ngerti kira-kira apa meneh sing kurang. Kadang-kadang nek aku ngetutne dhewe kan ora wani arep ngomong. Nggih. Ya pancen nek ming ora arek nggih lumrah sing. Nah, nyat wong tani gitu. Ngoten nggih lupa sapa ya sing ora arek. Oh nggih. Arep bawa ya cek ngora arek to ya an. Dadi niki upama kok ya pring dal ya iso tambah apik nggih. Mula kan mboko-mboko gen iso saya apik iki kudune dipelajari. Wis grup apik niki. Tenan karo luku gedean wae cek. Nah. Damene iki. Lah ibaratnya kan awake dhewe nembe neras ngerti kaya ngene, agek pisanan to. Nggih. Dek sing lakoke anak enggak apa guna itu bantuan nek bingung nyambut kae. Ora kaya hasile kaya ngene kur mesakne petani. Ngene bareng sing nyekeli kok ngene apik niki. Dadi ora mindho gablei. Nggih Mas Dwi Dek mben kan ya mindho. Nggih. Syukur alhamdulillah nek ngoten matur nuwun. Cuman jenengan kirang napa ngomong nyarane mawon iki nggone dhewe. Apik-apike dhewe gitu. Ya kula ngepengen anu. Dari mburi pring ngene iki. Nggih. Ora ting glaler ngene mesine. Aku ya mesane meneh engko syukur-syukur iso golek kombi kaya ngene iki lho, ngantek kaya ngene kombi ngantek do kuwalan. Men iki wis damel ning dalan iki kek sing duwe gebange ronggo. Yaling iki Lah iya. Lah niku mesakne ya syukur nek wis dadi istilahnya lumayan lah. Matur nuwun. Syukur lemu aos kabeh. Raja Wali Nusantara TV untuk bangsa Indonesia.